Dulu, hati-hati deh. Bu, pulang anaknya. Kak, ini. Apa toh, Bu? Uga. Ojo mau ngorot tok. Nanging uga salaman lan nyuwun donga pangestu. Kaya bayumu pas pamitan mau lho. Coba baleni. Nggih Bu, ngapunten kula badhe nyuwun pamit Bu badhe bidal sekolah. Mohon donga pangestunipun. Ya, hati-hati nggih. Nggih Bu. Waalaikumsalam, Bu. Waalaikumsalam. Ayo. Unggah-ungguh kedah dikulinakaken saking kulawarga. Tuladane yaiku unggah-ungguh pamitan nalika arep mangkat sekolah. Prayogane pamitan marang tiyang sepuh kanthi unggah-ungguh ingkang sae lan trep. Matur nuwun.